itu sangko pengeling-eling. Mengkene ngerasane wong duwe mbok kualon. Sebab bener jare wong tua pengenta. Semane-manane mbok kualon. Dadi nangisi minangka masih bocah. Uga kakak. Kudu bisa ngemet hati nining mbok kualon. Aja di cara-cara mbok dewek sebab mari mbok walon kuwur dewek poli sewaktu-waktu tiap malam Jumat tungan ning kuburane mimi supaya diparingi tawakal kang ditinggal kari uga mimi kang wis balik ning alam kang ora ana supaya diterima ning kang kuasa. Nduk neng nani mulani dan temen diturunak ning alam dunia ora pada karo batu ora pada karo batu yang nani ana wong tua lanang siji kan yang nani aja kanggo kadiran sebab kang sebelai minang tambok kualon narimbok kualon ku emane alon-alon arimbok kualon ku emane alon-alon mulane kudu bebarengan lan nurut bayi pada mending nih? Pada dolan, Bang. Oh, pada dolan. Mimi sing sabar. Kawruana yen mama diana. Senajana bocah nakal, dijajaran. Aja dianggap anak yang wong sedih. Anggap benar anak sedih. Iya, Mak. Mama percaya, Mimi. Mulane, Mimi sing bener-bener ngatur. Bocah nakal, dibilang akan baik. Anggapan biasa baik kayak anak dewek. Haduh ma, ini ku saking ngapai ngurusi anak. Aduh mi, rungok kenang mama repan kandani wakil. Kang tak jaluk Mimi bisa ngajar bocah sebab bocah masih cilik yen nisuk kongkon mangkat sekolah sadurunge
sekolah kudu bisa bantu Mimi sadurunge omah. Mama arepan rumah makaya kenang mama lu ngamakaya singa ke rejekine singa ke rejekine kaya ngapa mama yen nemu ni dalan padang lamun nemu ni dalan padang berarti rumah tangga e mama karung rasa ora kurang apa-apa lah. Mamar pandunga mung sadurunge mama dunga pesen ning Mimi aturan bocah sing bener ita nane nun ma sengung diki banget tas dolan mawon suara kepondong pinajak ya. Dol-dolanan bae yang Nani karo Ita kudu bisa bantu Mimi kaurana yen Mimi ki Mimi kualon tapi senajana Mimi kualon anggepen Mimi mama arep mendisi arepan makaya engko entae bar Nani karo sana karo Mimi sing ida apa diaturi ning Mimi kudu esuk-esuk bantu Mimi sadurunge sekolah kudu bisa bantu Mimi kasih bantu Mimi kudu sekolah mak. Karena Nani kan sing cilik mula kan besok menggawe mulane diroba senajana Mimi dewek Ita karo Nani kudu bisa bantu wong tua apa maning yen Mimi kualon nang Mimi mama wis seneng yen Ita karo Nani anggepen yen Ita karo Nani anak dewek mulane Ita sing ido monggo tuku celana mah ajak wadir doa kenang agar tekine celana kelambi kanggo nok ya kalung gelang mangko tak kok tenang pesen ya sing bener ngurus ya aturan bosa mama wis percaya kalau ini percaya Mimi wis agak wajar mak tertinggal ya nih ya wis tertinggal ya tuh kita ya tinggi mak nanti tinggi dong tinggi mak Mami ini kalau pengen banget baik Mami kudu mateng idimin mana nyagaran wong tua harus di badek tetep sakit sini Mimi kujarek ku emang emang sedari nurut nih Mimi laman beli nurut kan kula kawis luru kayu luru kayu li telu apa Dumi. Ya. Ari mungkinin jareku Mimi.
bumi maning aita karunani. Jareku imaning ita karunani. Ita karunani arep melu ning sapami. Garuan nelang samengkinin simi. Kita pusing mau gansing mau. Kakin orang meluni mama baik. Mama ku gawe raga sengsara timan. Kira diurus-urusi kurang terima nek. Diopen-open nih kurang terima nek. Kater dudu anak kita. Mana mbak sepiring? Boten saged mi. Apa boten saged? Ampun mi. Mi agak dikebuki sih mi. Melas mi. Alasan anakmu modar. Nani, sabar nani sini kuat iman. Orang kuat orang nyangga. Haduh mau. Anak sampean orang kena diaca. Kungkun menggawi beri gelombai yang bikin jaluk panganan jaluk panganan bayang. Aduh bu apa? Ari mungkinin kula ku suka melu mati karo ibu bayi bu kader dia mimi kualon wistora emang. Mana mini wong tua lanang singgah wiraga sengsara bu neng nani harap tulung-tulung ning sapa wong tua wadon wisora nana wong tua lanang. Langkah iman haduh mal mimi siwi surak yang ngupin ibu saloro sebab ora kena diajar sini waruyin bu saloro ora. Larat temen iki apa iki? Hah? Anak mama bli kena diajar. Bli kena diajar. Apa sebabnya? Kan wis pesen ongkon ngajari bocah. Bocah tentune kudu bisa nurut ning aturan ini. Bener mama ngomong. Hah? Bener mama ngomong. Nanging? Nanging anake ora kena diajar, ora kena diurus. Arane biasa. Bocah beli kena diatur nih orang tua. Kan bocah ini? Orang kena diajar. Isu pesen. Ning mimi. Tapi orang diar cekakan nomor. Ini bocah ini. Mbu lagi pada dolanan. Mulani. Aduh ma. Sindeng gedeng walian bayi. Apa? Aduh, kaya di dua anaknya mama ba. Kin si ma, kin masih sayang ni mimi. Kota loro aja ni kene. Kin beli sayang, mimi.
sing kurang ajar ngisin-ngisinaken wong dauban, ngisin-ngisinaken wong tua, bocah lamun mengkono na ora kena diajarni. Aja kuatir lan aja guru-guru jaluk beberesan mamarpan ngomongi bocah. Lamun omongi mama ora diartekaken, berarti bocah sing kurang ajar. Ini bocah ya, tekulat ini ya. Iya Mas Mak. Nan ini pun galak temen. Ora mungkin si melu bae ini ibu nan. Solika berantemen, uripku lah kalian sampean, urip ninggalan dunia. Kepada karubatu, tuli bapakku, segelan temen, ingku lah kalian sampean ku, bukan. Amat baik. Segelan temen ingku lah, harap tu. Mana mana si wong tua lanang sing ora bisa dituruti, berwa mengkinin bagen ora kang itaku melu mati karo ibu bae nanani. Urip ning dunya kadir mung sedir maklapon, urip tekang ita karo nani ku mung urip-uripan, urip-uripan. Ita? Nani? Lagi apa nangis ning dalanan ya? Mininya galak mak. Galak kenang apa galak? Kita nyeluk mam, nani nyeluk mamku segala ditawur-tawur. Mama kan wis ngomong nani karo ita. Nurutan ning mimi. Ya kulaku nurut, maka kudu kalian nurut. Nani mbetirinya nurut tapi kenang apa wani ning wong tua? Ita berarti kaya dudu anake mama. Ngisin-ngisinaken wong tua lamun. Nani ita apa bisa sekolah? Panis gede, kudu bantu wong tua. Lan sekolah kira-kira bisa dadi. Sekolah di tokengang mah. Di tokakan guru karena kita dewek kang salah. Orang memperhati tenang ning guru. Lan ora nurut ning aturane wong tua. Apa kang dikenakan mama ini? Nani, tarik. Emong mah. Hah? Emong? Emong, dinurut. Terang. Ya nani karo ita berarti ngelawan ni wong tua. Hah? Aduh ma. Aduh ma. Setan ya. Aduh ibu. Hei nani. Nani anggar binurut. Binurut karo wong tua. Hah? Binurut. Nyingkir sengaja. Ita nani nyingkir sama makin. Lunga. Mama wis pirang-pirang ngomongi. Aduh ma, mamaku apa beli? Apa beli maning badane nani? Kalui-lui emane, nangin-nangin kudu nurut ning mama. Kudu nurut ning mimi. Weru, yen mimi, mimi kuala. Bu. Mana mimi si bute galila temen ninggal anak si loro bu. Ana wong tua lanang isorae man ning badane ita karo nani. Mama kalu idu emanen bu. Ita karo nani. Nang ita karo nani ora nurut. Ana mama lagi isorae man bu. Bakal mengkenen melu mati bareng sejugang bae bu. Mati ya, ayo mati ya. Hah?
Ayo, nyingkir sengaja ya, nyingkir. Ngelawan nih wong tua. Nah, mangkat. Aduh, Mak. Beli sudi dua anak sira ya. Beli sudi. Bocah kang ora nutup wong tua. Aku turun ning sampean. Ora raya to ora kadang. Wong tua siji tan ora iman. Ayo ngisi ning silakan nang wong tua. Ayo, amblas nang rumah. Kumaha, Bang? Kuari ba suka mati lagi jabang. Daripada urip kula kaya kene. Kang Ita, sabar bae. Kaya kini teman, kaya kini rasane. Ayun kan, monong kloyong kloyong, melaku melaku, bokat bae, anes melas. Terus aja nangis bae nangis. Ayun kan, monong, bokat bae. Mampir di ini kuburan ibu ya, kuburan ibu terus ya, moga-moga dicari keselamatan dan dicari tawakal. Takdir kan orang kena dipungkir, silala keresahan nyala Kang Ita. Berarti anak sing kurang ajar. Mulane mimi aja dulu meleber. Apakah dijaluk? Tenang kan. Kita karena ini lunga lan orang nurut mimi. Mulane rak singkirakan. Syukur mas. Mimi sing percaya ya. Duh. Jan mama ngerasa bunga tinimbang anak gawe ngisin-ngisin akan wong tua bae suka ora duwe anak tinimbang anak wani karo wong tua mulane mimi seneng temen mimi karo seneng temen uripe mimi karo mama mulane ayumi pada bebarengan rumah tangga beli-belian itu panda kaya anak toli ini siapa bayi singgarep ngawas-ngawasi Kiku batida di ecanya.
Diterima mau kurang langsung mau kurang hari. Ibu kang sedih dah ibu. Punten. Mangga. Bu. Anak kenapa nak? Punten mawon bu. Punten pedamelan punten tentang rezeki. Ini sejarah papa. Maksudnya kalau ibu badan nunut puri badan ngelari pedamelan serang adik kula ibu. Ya wis senang lah mencira bener-bener karena senok ibu semuanya bagus bagusnya ya. Belakang yang tinggal di bahaya ini ibu, ibu goro adalah keluar apa. Ibu tolong. Tapi kacungnya ya, lamu nanggo laki ini mimi gelem beli. Nampi raos kan? Aja nampi raos. Kulit yang badan gak aja sombong aja tahan uji di mula. Ma. Hitung-hitung dikit lah sama awak ini. Pokok deh maling badannya nani. Mungu maketan kulaku gak ada adin ini. Laku yang sengsara. Mbok kulaku sambun pejah. Mimi kumpun pejah, Mimi asli. Mama kulaku kawin mali. Manten mbok kualoni moten eman sagat diusir kulaku. Ada seriwayat pulang busan semanten. Upami leres-leres ibu melas ning badane kula itas reng ade kula nani ya bade kula layari sampe duging bunyi iya wis ya senok yang kene karo kakangira di tinggi kene nggih ibu kakangira nggo lakine mimi ya mangga mawon kelas ambisan titik setitik ya dunia pirang-pirang ambisan anak sing jaga-jaga nabung lanang. Aja watir Mimi maeman. Nggih. Aja watir aja gimir. Pokan Mimi tenorae mani badane tai. Tai. Wonten Mimi. Sebab Mimi ora tegal. Ora tegal dah siram blasak-blasa kaya konon. Blasak-blasa kaya konon. Mas no kadus dingin. Terus pada dus, salin kambingnya kotor kambing. Pada bilur tak juga bugi gua ya. Semanten akhir cerita walonan. Mateng para pemirang sedaya. Kang saya sagedi pun tampi. Kang mboten saya sampunipun tampi niki mung akhir cerita lho.
pada bebarengan, pada kuyup melu tabungan kanggo besu sana keturunan. Iku taska tabungan asuransi berjangka gede cilik lan tua muda kudu rukun anjuran pemerintah kanggo mulia kagem negara bangsa demi sukses terpelita. Taska, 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 tabungan asuransi berjangka. Taska, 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 marilah beramai-ramai menabung bersama Taska demi suksesnya Republika. Taska tabungan asuransi berjangka rakyat makmur adil para marta langkah rakyat sing pada sengsara yen kiyeng nabung taska kang kuasa wis ngrido manusia kang gelem bersatu sumpah setia kang wis dipadu siji bangsa luhur lan abadi. Mimine bocah. Pripun, Mas? Pian mengkene. Sesuai karo anjuran pemerintah. Nggih. Lan demi kebahagiaan keluarga. Nggih. Terutama menjaga turunan desa. Maksude Mimi arep percak menabung ning Taska. Menabung ning Taska. Menabung ning Taska. Iya. Mangga mawon, Mas. Taska iku artine tabungan asuransi berjangka. Lumayan kanggo besuk ning turunane Mama Armi. Aiku lasin, Mas. Mangga mawon. Lasin kita ke Mama. Mama wonten pikiran mau ketemu kesyukuran kulasin. Lan maning coba bae bayang keadaan zaman kini serba sulit. Nggih, Lur. Kaya ning kampung mengkene
Wong sugi ake wong kemalingan. Nggih, Leres. Ih, katangga wetan wingi-wingi. Sarang abange ya drite. Nggih, mangropin, Kang. Mangropin? Nggih. Mampane Mama dhe inisiatif kanggo menabung ning paska. Nggih. Supaya duite Mama wutu lan anak buahe kanggo pamak besok lamun ditinggal kali ni Mama. Matur kesuwun, Pak. Mama udah pikiran mengkonon. Batu pada bebarengan, pada guyub melu tabungan, kanggo besok sana. Iku taska tabungan asuransi berjangka. Nggih Leres, Mak, mboten. Gede cilik lan tua muda kudu rukun anjuran pemerintah kanggo mulia kaken negara bangsa demi sukses repelita. Taska, taska, tabungan asuransi berjangka. Taska, taska, taska. Marilah beramai-ramai pada guyub, pada menabung bersama taska demi suksesnya repelita. Taska tabungan asuransi berjangka rakyat makmur adil para marta langkah rakyat sing sengsara. Yen kiyang nabung taska kang kuasa wis ridoi ning manusia kangge bersatu sumpah setia kang wis dipadu siji bangsa luhur lan abadi.
wong wadon ayu temen. Ninggangin lubuk hati kita iku cocok temen. Coba-coba ah kenalan. Pade pundi yo? Pade dolan. Oh, dolan mawon. Iya. Sampeane pade pundi? Ya kula ketingan pade dolan mawon. Panglipur ating wayah sepi. Mangga sarang-sarang. Yang pundi ya, Ibu? Yang riki mawon. Sinten wastane? Sini. Oh, kula pen effendi saking Jemara. Pengen kenal yuk? Gisu. Aduh, ya yuk, apa randa, apa beli? Lamon randa, kita terikat mikiri. Awan bengi kita nengulati, lamun anak wong wadon sing seneng ningati. Tambah-tambah pengalaman.
Kalah karo batu. Kenapa Mimi masih kurang percaya karo Mama? Hah? Polani, Ma, benar sandang pangan kecukupan. Iya, Mama kan coba memenuhi syarat wong rumah tangga. Kurang apa tuh? Dikalah karo batu kaya. Mimi rupanya sejen aja mengkoni. Percaya lan aja nyangka kang Bibi. Awan bengi
kepercayaan ini, Ben. Dare wong. Aja nyangka ning wong lanang lagi bisa isun ora arepan gawe lara bagen isun lunga metu ning nanging lagi luru dalam raja salah sangka lamun mangkat kebesiran wadon sapa lamon ngimpi iku kembange wong dasar sira lapi mangkat ati jemu aja cemburu duh sampean bisa bae gawe pancen benar ringi plesir bebareman nanging dudu bocah wadon dadi idaman yen percaya iku bocah anak wana zaman lalu zaman edan lanang wadon yen dijajar pada rupan mula aja salah sangka kurang terangi delengan gambar kantong bocah lanang zaman biyen kaya wong wadon udan barat orang percaya karo kang paribatane mengkene iki jangan suka merokok di samping harganya mahal sekali jangan suka terburu nafsu kalau belum nyata ya iya kang masa iya kang uci arepan demenan kita kan wis sumpah batin karo dini mulane dini percaya
ning Kang Uci. Kang Uci arep setia karo Dino. Syukur Kang Uci. Wis ayo padha mau. Beruan kawruan ya. Zaman yen wong wadon kaya wong lanang kaya wong wadon. Aja cemburu ning Kang Uci. Bini bisa bener karo anake paman. Kanggon dirong kaya. Ngono kalung tentu perasaane ndak ning wong wadon lho kan. Beli percaya Kang Uci. Wis ayo. Bebarengan bebrayan rumah tangga kang tentrem lan sentosa. Jangan suka ngisap rokok merek di Samsung, harganya mahal jauh ada di Jakarta. Jangan suka pikiran terburu kalau belum bukti yang nyata. Mimi, percaya karo mama yen mama wis setia lan bakti maring rati. Sebalike mi Mimi kudu percaya karo mama lagi. Duh, ma. Mana Mimi ngiringan? Mulani, sini sebalik jaluk maaf ni mama. Kapuran. Maaf seribu hampun. Aja sampai dua hati cemburu ya. Pukat kula ala nyumun nagung pangapun cerita. Aduh maaf kula salah nerima salah lah. Kapuran. Pada urip rukun damai.